Aduh, Reng. Nek kowe duwe masalah, ajak ayo kuwi carane. Ngapa sih? Aduh, Reng. Nek kowe duwe masalah, cerita bae karo Nyong. Nyong terbuka bucae. Ngapa sih lah, berisik. Duane lah. Aduh. Priwe ya carane ya? Oh iya, telepon dumbu. Duh, tengok diangkat angkat. Goblok piye kene? Oh iya. Duh, suwe temen ge orang ngangkat-ngangkat dumbu ya. Ah, parani disit lah. Diangkat. Iya, diangkat. Aduh, turun. Maksudnya itu angkat kue, angkat teleponnya. Oh, iya. Yuis. Halo, Bo. Priwe. Waduh, ge. Patire dhewek karep bunuh diri. Cepetan ngene. Ya 5 menit paling ngono. Malah 5 menit. Kiye film bemung 5 menit tok. Mengko ya keselek rampung. Kene seneng ngene. Kenapa? Kae batire dhewek, aku bunuh diri. Kepriwe sih? Kayane tak putus cinta kae. Bok. Wis dikalung nang gulu kae. Duh. Ya. Apa ana masalah karo kowe, Bok? Ora sih, priwe sih? Tahu cerita karo Nyong. Cerita apa? Mana tahu enggak bawa tempe. Tempe apa kuwi? Wih, pelasi kek. Tolong ya. Tolong iki. Tolong iki. Wah, gelem ditulungi. Apa sih maring anak kowe? Wih. Waduh. Kayak wis dijerit nang gulu. Aduh, cing. Jirai. Buang kayak kadal. Ujarku bunuh diri malah gawe keongan. Ih, keongan. Keongan sih lah. Reng-reng, nyong keongan lah. Keongan lah. Nyerang lah. Jene. Oh, itu bunuh diri, Bok. Dasing lebu. Tular. Kenapa? Semplak kayu nih. Bugar rang nyorok bisa bugar. Balik yuk. Iya. Tinggal. Aduh, di mana?